Sugeng Kinjang para adi yuswa, sugeng pepanggihan malih wonten ing renungan padintenan adi yuswa ing dinten Sabtu Legi 28 Juni 2025. Sumangga dinten punika kita nampi jejer saestu nderek Gusti, saestu nderek Gusti. Para adi yuswa, tembung iso nyawang ora iso nyanding. Ngemu teges senajan kepanggih lan sampun caket ewa semanten, boten saged lenggah sesarengan utawi kepingin gadai nanging boten saged. Mekaten ugi asring menapa ingkang dados pengajeng-ajeng kita boten sedaya saged kelampahan kados pengajeng-ajeng kita. Galati sekawan ayat 12 ngendika, para sedulur, panjalukku marang kuwi padha dadiya kaya aku, sebab aku uga wis dadi padha kaya kowe. Durung tau kowe kaluputan marang aku. Senajan Rasul Paulus sampun glowentah lan paring piwulang dhateng pasamuan Galatia, ewa semanten pasamuan Galatia wekasanipun boten saged kados pengajeng-ajeng Rasul Paulus. Galatia tasih dawah ing pacopen lan wonten ingkang nilaraken iman kapitadosanipun dumateng Gusti Yesus. Senajan Rasul Paulus sampun rumaos celak lan nganggep sedulur dhateng warga pasamuan Galatia, ananging menapa ingkang dipun tindakaken pasamuan Galatia punika dadosaken kuciwanipun Rasul Paulus. Senajan kuciwa, Rasul Paulus tetep setya martosaken Injil dhateng pasamuan Galatia. Para adi yuswa, wonten ing gesang kita tamtu kathah tantangan kangge kita ngreksa iman kapitadosan kita dumateng Gusti Yesus. Bilih ngantos sapunika kita punika tetep setya nderek Gusti Yesus, kita kedah inget bilih punika karana piwulang lan panggula wentah saking tiang sepuh kita, pradataning pasamuan lan sedaya tiang ingkang sampun martosaken Injil dhateng kita. Iman kita kedah kiyat supados kita saged tatak ngadepi gesang ingkang kebak tantangan punika. Panggodha lan pacoben ing jagat kados dini bondo donya derajat kalenggahan mila saged numusaken iman kita ringkih. Awit saking punika kita kedah waspada sampun ngantos kita dawah lajeng nilaraken Gusti Yesus. Sumangga kita ngupaya mbangun iman lan kapitadosan kita dhateng Gusti Yesus ingkang kiyat lan kita tansah setya nderek Gusti Yesus. Amin. Sumangga kita ndedonga. Matur nuwun Gusti, dinten punika paduka paring pepimut amri kawula nyata-nyata saestu nderek paduka. Iman kapitadosan kawula kedah kiyat wonten ing paduka. Kawula pasrahaken para adi yuswa dalasan anak putu kawula ing pundiya papan. Monggo paduka ingkang reksa, paduka ingkang mitulungi matemah para adi yuswa dalasan anak putu kawula tansah rineksa binerkahan dening paduka ing sedaya perkawis. Kawula pasrahaken sawetawis sedherek kawula ingkang nembe nandhang sakit. Kawula pasrahaken Bapak Sukoco ing Salatiga ingkang wedal sakmangke nembe nandhang sakit. Mekaten ugi Ibu Hadi Suwito wonten ing Wonosari lan ugi Bapak Waluyo wonten ing GKJ Bono. Kawula pitados sedherek kawula punika tamtu badhe paduka kiyataken lan paduka ugi badhe saged ngginakaken menapa lan sinten kemawon amri enggal nampi wetahing kesarasan peparing paduka. Kawula pasrahaken Ibu Purwaningsih Sunaryo, Ibu Elizabeth Indarwati, Bapak Bambang Setyo Margono, Bapak Moses Taji, Bapak Budiman Gultom wonten ing GKJ Mijen. Mekaten ugi kawula pasrahaken sedherek kawula ing GKJ Banyumanik, Bapak Daniel Agus Suwarso, Ibu Arum Puji. Monggo Gusti paduka ingkang ugi makarya matemah ingkang nampi wetahing kesarasan peparing paduka. Mirunggan kalau pasrahaken Bapak Pendeta Timotius Setianto GKJ Krapyak. Kawula pasrahaken
Bapak Sugianto, Bapak Budi Sutomo, Ibu Sucipto, Ibu Tulat, Bapak Amung Pracoyo, Ibu Lis Martono inggih kaji Magelang. Kawula ugi masrahaken Bapak Minto Taruno wonten inggih kaji Pugeran. Kawula pasrahaken Ibu Sri Windardi, Bapak Mardiono, Bapak Margono, Ibu Marsudi wonten inggih kaji Pamong Utomo Kalinegoro. Kawula pasrahaken sedherek kawula inggih kaji Immanuel Sulu, Ibu Helmi Suprapto, Ibu Tugiani Sunarto lan Ibu Tati. Mekaten ugi kawula pasrahaken Ibu Tati inggih kaji Ngablak, Ibu Yuli Luther Harifa. Kawula pasrahaken inggih kaji Mono, Ibu Sapar, Ibu Priyati, Ibu Syih Mirah. Kawula pasrahaken Ibu Wiryo Sumarto lan Pendeta Ibnu Prabowo inggih kaji Telpok. Kawula pasrahaken Ibu Isti Wilayah 3 inggih kaji Wonocatur. Kawula pasrahaken Ibu Karyumi, Ibu Kusmini wonten inggih kaji Purbo. Kawula pasrahaken Ibu Indrayati ing Solo. Kawula pasrahaken sedherek kawula inggih kaji Tropodo Sidoarjo, Ibu Sriti Astuti. Kawula pasrahaken Ibu Lini Sutopo inggih kaji Semarang Barat. Kawula pasrahaken Bapak Yohanes Mudadi inggih kaji Tuban. Inggih kaji Trangkil. Kawula pasrahaken Ibu Nani Cahyono, Bapak Karyo, Bapak Ibu Toyo lan Ibu Ngatini. Kawula pasrahaken Ibu Lasiem ing Blok 6 GKJ Gondang Winangun. Kawula pasrahaken sedherek kawula inggih kaji Wonosobo, Bapak Lazarus Samijan, Bapak Yusuf Sunaryo, Ibu Endang Sarjono. Kawula pasrahaken Eyang Sarwito inggih kaji Ngalian. Kawula pasrahaken Ibu Wahyono inggih kaji Plengkung, Ibu Sunarti inggih kaji Salaman. Kawula pasrahaken Ibu Apri inggih kaji Canden, Bapak Jatmiko ing Denpasar, Ibu Warsi ing Kemenjing. Kawula pasrahaken sedherek kawula inggih kaji Ungaran, Ibu Sugito, Bapak Sembiring, Ibu Suresno, Ibu Munarti, Bapak Ibu Tugiman. Kawula pasrahaken sedherek kawula inggih kaji Sragen, Bapak Warsito Riyadi, Ibu Sumiati, Bapak Suyanto. Kawula pasrahaken Bapak Chandra Deni Saputro. Kawula pasrahaken inggih kaji Watu Sikar, Ibu Warsini, dalasan putranipun Yohanes Haryadi. Kawula pasrahaken sedherek kawula ing Tanon, Bapak Suhadi. Mekaten ugi kawula pasrahaken sinten kemawon ingkang wedhasak mangke nembe nandhang sakit, kawula pitados menawi paduka badhe ngreksa lan paring pitulung. Matemas sedherek kawula menika pikantuk kesarasan ingkang wetah. Kawula pasrahaken pasambat pandonga kawula wonten ing asma paduka Gusti kawula Yesus Kristus. Amin. Sumangga para adiyuswa kita tutup pepanggihan kita renungan padintenan adiyuswa sinarengan ngrepekaken kidung. Sumangga.